Jeng mandelong kang langit samudra kocak sumemburat yaya ginebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkama wetu geni katempuh bayu bojro ngakoso jumegluk swara lir gelap sosro kekayon gengrebah kaya den bahabati prabawane grogoro saya banter subuhing goro-goro yayah sundil ing antariksa Sanghyang Jagat Giripati priksa jagat lamun sempyok diwadiring goro-goro masih di parkiran P5 Juta Nirmala katetesaken wonten jagat perbawane jagat tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi binarung sura jumegluk putri samudra alun bandhek angurmati wijilnya Kyai Semar saha ingkang putra Cacah 3 Kelurahan Nolor Garing Petruk Sumawana Bagong ingkang rikala semanten Kelurah Petruk jimedul saking madyaning para balon ana dandang saka sabrang para paning dandang cucuk wesi kula srani laring pedhang aja nucuk Sri Sedana anucu sarap sawane wong Sukerta adoh no tekan segara kidul kujana teguh rahayu ana Pancabaya saka wetan Balya mengitan Pancabaya saka kidul Balya mengidul yen saka kulon Balya mengulon saka lor Balya mengulon saka dhuwur bablas langit sapitu saka ngisor bablas bumi sapitu
Sore-sore nang latar karo sindene. Yo Mbak Pipit yo. Aku wis kangen karo suarane Mbak Pipit. Aku anggere krungu suarane kaya kelingan suarane Mbak Ayu Rahmini Temanggung Paraan. Rame-rame kanca jasembrono ayo ngoben desa karek simplek nganggo pirna awas aku metu jedul gara-gara cara ngayojan cekek pancen wis tak antepi kok aku ki metruk wiwit tahun 95 nuwun sewu rikala jaman tahun 95 dereng wonten listrik wonten lingkungan mriki anggere mayang tahun semonten niku nganggo lampu pitromat diunggahke didunke rikala jaman tahun semanten nuwun sewu panjaan kula nembe 30.000 ning ngecake dhuwit 30.000 jaman semanten wis lumayan ampuh gek gopong mongko nuwun sewu wiwit jaman semonten kula menika kancane nyambut gawe tak eling-eling rikala tahun 95 96 tahun bladhek 22 bengi tanpa leren ming 30.000 ning yo ora ana tepake ayo sing ngirit sing ngedram kuwi to pancen sing ngedram kuwi elek pengaruhe tanpa cemantel apa-apa ya bareng aku metu jedul nembang cara kuno sore-sore ning latar karo sindene diwangsuli karo Mbak Pipit dasare wayahe wayah tengah bengi wayahe Sanjaka dan grimis-grimis sindene tak undang rame-rame dedolanan rodalange ning kene iki sing marake seloyo ning kene iki kejaba marake seloyo ning marake gembregah ning ati iki nek ngene iki muni Petruk ki anggere wis nampa guneme sinden arep muntap sing kaya ngapa mesti luluh sebabe sinden ki anakku kok
Anak dalang kok. Arep muntap sing kaya apa. Nuwun sewu nggih panjenengan pangapunten kala wingi dinten niku kula lali. Kula kesupen. Pokoke njen pangapunten nggih, Pak. Pokoke njen pangapunten pokoke kula nyuwun dipun paringi job saklaminipun. Menapa kemawon kula nderek. Kula pingsungsungaken kalian panjenengan Pak Petruk karo lunga ngentut. Oh, ande puno lenata basa ki alus. Luwih-luwih darti kuwi nek karo aku kuwi sembranane ra jamak. Rumangsaku didomo-domo ora ngerti paribasan mlaku dhisik ora ngenteni. Digawe becik ora ngenehi. Rumangsaku. Ya, selebeganipun babar pisan. Yo, Mbak Sadel. Ayo. Ayo Del. Jo kuwatir sesuk nek apik slepegane ora mung 50.000, 350. Ayo kanca Coba ben disaut karo Ibu Swarawati cacahe 5. Iris-irisan telolalala. matu salele matuke padha ngene anone Percaya mesti iso. Tembangan sepele kaya ngono meneh ora iso. Kula percaya sampean ku iso. Ning mboten sah mawi cakepan ming diganti wo. Wo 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 sak panunggalane yo sinden papat muni nganti ora muni ngati-ati ya ji ro lu wes wah aku ki njaluk wo kowe tak kei wo aku ki karo wo ki ora ngarep-arep kok wak-wuk wak-wuk wanggepmu aku gumun mau karo wo kaya ki bejaji wak-wuk wak-wuk meng kaya ngono wae ora berduli saiki wiyagane ayo digawe ora nganggo wo ora nganggo cakepan ning kabeh muni ora muni pecat iya ji ro lu wes ngapa Dok hak hu sing ngegong ya ngono menang-meneng yo ning nggon peteng-peteng hak hu ngapa ngono walah wis do gerang-gerang kok yane hak hu ora isin karo putune wong gerang-gerang urung gelem disapih ngantil mun aku ayo Mbak Darti yo ayo aja enak ayo
Gareng nembang Petro nembang aku ra keri gawe gedhe saka Jawa Timur buka kendang kena buka bonang kena ayo jamong dadi Sloku batok ela elo Sirama manyang solo payung bodho Macem lolo wong mati ora obah yen obah mati bocah urip golek aduwe oh yeah lo oh oh wow Suku batok ela elo Sirama manyang solo payung bodho Macem lolo wong mati ora obah yen obah mati bocah urip golek aduwe sing bonang tanggap kelingan Demben pimpinane Agus ki njaluk jamong dadi serapat kok. Oh, ada Punami ampuh-ampuh. Rikala aku ditimbali kagungan dalem sasana inggil njaluk jamong metu serapat. Ketoke ngono medeni juga Jawa Timur jamong. Jebul ndandane wing dolanane cah cilik-cilik. Sluku badho ila ilo Sirama menyang kutha le payung mudha mak jengki celolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek dhuwit jiro lu jajal sindene jiro lu Jas. wah, ngejos ya sik ampuh. Kapan-kapan tak ngejoske. Ngejose sik ampuh. Ana Purwakanthi liya sing kepenak diringekke. Dondong apa salah duku cilik-cilik kandhong apa becak mas mlaku timli-timli agak jimit-mit agak jimit-mit kidal kidul gitu dah tuh wong yo Mbak Ria yo silepeganipun ya surah kidal kidul gitu dah tuh gong ayo Ria yo men semua men cocok karo lenjebeh kaya ngono kan kidal lah ya ampuh kuwi
jagat ngarang Trisundi winayang jati kapat mongko limo candolo mongko kalimo candolo leng-lenging jagat sanyoto patu pate ulo lanang pangirite kepodugul sasi sesa piku parang triwat gotro tundo yen jago kulawu bendo patu pate ulo lanang nang dung nang tak dung dang dung celorot jegur krawak sasirping goro-goro tanpa huru tanpa hudi kang kinarsa beting carita nenggih punika Kyai Semar Badranaya ya Ki Lurah Bojogati marga ewuh Nayantaka dudu amanang munung ya Ki Lurah Saronsari ya Ki Lurah Durdiah Kunto Prasanta rikala semanten Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Pendapi nanging lenggahipun wonten Jarambah ingkang den gelari widik saking ron Kalopo iling-iling Kyai Semar piyai kuno anggenipun lenggahan sinambi ngadhep upet miwah teko klempas klempus Kyai Semar saged ngendika lamun to kahormatan Sekar Pucung Semar iku ana apa kok Semar iku apa istri apa jaluk dadak takon kaya kene iku dadak takon estri apa jalu kurang percaya buktekke apa Semar yen Jojo mong ngalir pawestri Enes yen estri yo yen estri yo dalah ya anak-anakku padha minggat kabeh Nala Garing Petruk Bagong padha riniya
Kowe gojek karo aku kene do nembang joget karo aku. Anggere wong tuwa teko kaya ora-ora kepidak macep klakep. Coba aku tak nyuwun gending dolanan supaya mengko anak-anakku padha cedhak karo aku adat sing wis anak-anakku ki gelem cedhak karo wong tuwa ki nek disawat kanggo gending sing kuno gending klasik-klasik. Cobi Mbak Pipit kula nyuwun kutut manggung cara kuno slendro pathetipun pun damel pathet menyura. Dipun bawani langkung rumiyin. Mengko genjutan karo sinden liyane kaya apa? Kutut manggung saka Magelang. Iso ngopeni manuk apa ora? Wah, Nyai Mas Lingsih. Gamelane larase medhit awas. Gamelan medhit dasare yasane Pak Dalang. Larase kepenak ning sesuk genti dina dilaras kenonge. Kenonge ora pati kepenak klenas klenis. Nganti sing kena ngampet-ngampet. Wah, cengkok ki nek cengkok sinden nom ki jan wis marake ayem atiku. Jan jundil-jundil ngene iki marake hawa. Yuk marake saknalika kenceng kabeh. Pikire lho aja werna-werna lho. Ning plah. Lho. Larak tenan to ning blahang. Wih, edian. Baleni malih cengkoke. Jabi. Pisan kas. Saiki perke kiwane Mbak Ria. Coba iso megap-megap ora? Loh. Oh, sajake arep isi meneh kuwi. Wah, rekane mono arep cengkok Condro kita. Mak telunyur. Dasare sinden kene tandone angin semua ngono kuwi. Mesti mak telunyur. Ngono kuwi jan. Yuk klipuk. Beda karo Darti kuwi ditelunyur-telunyurake moh. Angele ora jamak.
Mbak Yu. Anggung nyama manas. Kaya ngopo anggunge memanasati. Saiki gilirane Mbak Darti. Ki arep cilik kene ngopeni manuk gematine ra jamak. Telatene ra jamak, urung tangi wis didusi, wis dilus-lus. Anggere esuk-esuk urung wayahe tangi wis disemprot nganggo banyu. Pakane diresiki, wadahe pakan diresiki, ombene diganti. Anggere rambute rada dawa dikethok. Ngopeni manuk pintere ra jamak. Ning eleke manuke gegeden telih. Dadine mung ora gelem muni. Mamamu niki ngopenono manukku malah semua. Manukku kae ora gegeden telih mbrajak unine kung. Ora keciwa. Ayo. Kaya ngopo memanasati? Wah, dasare ya kung tenan. Hor ketek kung. Dadi huri cethok keteke ya cethok kung tenan. Nek duwe manuk kaya ngono kuwi gelem nuku 500.000 aku. Lima ratus sewu, oper ke, Mbak Adel, kaya ngapa? Kong pemengkok. Iki Bangkok, bakalan iki. Yuk. Lumayan anggere gelem ngopeni sing apik ya wis gelem kong iki. Ning anane saiki aku gelem nuku 50.000. Iya, operke Mbak Darti meneh. Saya Munda Asri. waduh. Siat saya wengi munda asri. Lah kok beda karo cakepane Mbak Ria. Saya bengi malah pundak gedhi. Ayo Mbak Darti yuk. Mangga mangga. Piye piye piye? Piye? Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Wah, sing gempul isik tayang titis tenan. Saiki iki lagi bener Mbak Darti iki. Biasane ora monggo-monggo kok. Amba-amba. Saiki iki bener mongga-monggo wis trep karo cocok. Ayo. Medet
Oh iya bocah ayu tak midhangetke sing sekeca. Tasih sekeca. Ayake. Wong aku yo ora tau niliki kok. Mitra kami nulya sugeng rawuhipun para tamu. Sugeng Pak Bu. Sugeng rawuhipun. Apik iki sugeng. Susu. Reno. Ayo. Sore yalah jaluk jaluk ngombe Wangsulke Mbak Pipit. Aku ki anggere ngematke anakku wedok. Mbak Pipit ki jan kaya anakku dhewe. Golek kaya nganggo tutup. Jan persis aku anggere wis padake Mbak Pipit kaya anakku wedok. Lah ya karo kanastrane kae. Aku ki anak-anakku ming wedok kabeh kok. Bocah ngerti jejerke cah telu ki tanpa ginggang sak rambut pinara sasra. Kaya anakku linggar simping pembayun. Bar diombeni terus dipakani karang manuk ki ora kaya aku kowe. Nek aku kowe iki mangan dhisik agi ngombe. Ning nek manuk kutut mesti ngombe dhisik. Agi mangan. Dasare kempule dedekane pener dijagur iso mak jelek ning dodo.
Yuk. Janji sabar aja kerep nesu nyono babar pisan jebul anggere ditembangke kutut manggung anak-anakku padha brine kabeh inggih mo niku Petro iki anggere jogetan mesti golek papan sing jembar ya kowe padha gojek karo aku kene tole nggih mo aku pokoke truk aku dhisik ya Kang Garing pisan tak aku dhisik ya larase slendro apa pelok truk slendro patete isik menyuro dindingane 6 karo loro ning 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 nong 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 coba aku tak njaluk karo Mbak Darti ning ning nong neng Solo payunge ilang dadi rondo aja sumelang nang Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku suwe ora jatuh mas jatuh pisan
wis suwe ora jamu buke jamu pisan godhong telo wis suwe ora ketemu pisan nang ati gelo suwe ora jamu buke jamu pisan godhong tempe wis suwe ora ketemu pisan kok sajak piye waduh ngoso terusan ya Truk Mbak Tartika gres nesu kaya ngono kuwi wis suwe ora jamu pisan godhong kluwe wis suwe ora ketemu yen kowe nesu ayo mulai ngono karang bocah kae gampang nesu luwe anggere wis kagol jak mulih ngoso ya mulih ya niki ya dadi pangane Bathara Kala ya Truk ora Bathara Kala wis ora galak kok suka mangsa apa ora galak ya ngriseni marake mangkel wandanmu ya ngono ya iki kowe genti aku mau ya nek aku ya gending dolanan sing kepenak apa pocong bersih desa pelok barang iki mau ayo pelok barang coba 1 di antara 4 oke ngarani sinten mau aku arep ngarani aku ki wong nrimo apa-apa gelem apa-apa manut aku ki ora tau golek perceko sing aneh-aneh aku ki prasaja kepenak ngono lho iso ya mongke gampang dadi atimu ya aku tekate diapusi we gelem kok sokan pocong bawanipun ayo Mbak Ria sakit cobi Loreno more ato suka no sakit lho dirungokke wiyaga-wiyaga nek agi syukur sakit ki aja klithah-klithih wis diomongi cetha kok ngono kok glibet wae Kia angkia to pandang karyo lo
Iki mau kena kanggo pengeling-eling. Kebersihan adalah pangkal kesehatan ngono kae. Iya ya. Mula resik ya tata gelar ya batine. Wis ana pangandikane para sepuh kebersihan pangkal kesehatan ning nek perjudian pangkal kemelaratan. Ora ana wong sugih brewu blegedu mergo main. Ning akeh contone korat karit ekonomine mergo main akeh contone ngono lho. Iya iya. Mo apa awake dhewe iki sowan ana pacar siji kelurahan Giri Soko. Iya ya. Kowe tekan kene iki rene lah ya lagi sepisan iki aku yen ora ana rasa tresna karo budaya dilalasing dawuhi kowe karo aku ora kelakon kowe tekan kene ya muga-muga nggih mo para kadang warga kadang sumitra ana kene bisa rancak sesuk tekan titi mangsa negalke Dukut sewu orang Tegal kepanasan bisa kali sokoma satemah besok tekan ngunduh bisa hasilnya tikel matikel ngono ya mo ya syukur muga-muga lan kabeh para kadang-kadangku kene bisa manunggaling cipta rasa lan karsa bisa rukun lahir batine wong urip kanggere rukun gayuh apa wae mesti kelakon Boyo mo kandhani kok arep paribasan bandane ku nunggu nambak kalioyo ning nek ora rukun karo tangga teparo bebasan cilaka cilakane wong urip tegese nek ora gelem tepung karo tangga jenenge urip ning nerakaning donya cilaka kowe nggih iki mau bersih desa dibawani pocong pelok barang. Ayo. Genti bagong apa garing kula sing bakal caos panglipur mo. Oh ya. Nek kowe arep slendro apa pelok gong. Ora pamundhut mo. Apa lendang biru slendro patete dadekke menyura. Apa patete dadekke songo. Ya, iki. Sapa? Ayo. Saiki wira suarane supaya bawa celuk kaya ngapa? Ayo. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Lek kenong rada dialon-alon iki. Kok ndak menclek kenonge? Ayo. Halo. Hanya
Iki mau apa mau kok kemertek kaki kendak. Tak kira apa kemertek. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki ati. Selendang biru ngenaki ati gong kulino aku. Ora tekan. Aja kuwatir, tekan. Engko nek ora tekan piye carane? Aja kuwatir, beres nek karo aku ki. Batin setiamu. Wedian. Yuk. Selendang biru. Juk piye mo iki ki mandek ora diteruske. Iso kowe iso apa mo Semar ki wong kuno. Tetepno luput. Tapi tetep ana janjimu ra ngono ora kok tetepno. Wong tuwa suwe-suwe tuwa-tuwa kakekne ki janis Tatapono janjimu selendang biru. Oh. Kedap tasma Aku nyalam selendang biru. Keluargane ngendut namakan kasihani kaget kaya umum nyampe batin solai esam Islam dan gawe bingung nyata kagunane Cepi, kalau tak nyuwun kaya Mbak Adel, kaya ngapa mau jajal alon-alon mawon, monggo. Hanye woli. Yo ngomongake weling aja kulino nyelaki janji ya. Nek nyelaki janji sesuk ndak kaya kancil kae. Wis budget kelangan 800 diblong. Awak. Wis budget kok kejarik 800 kok diblong. Jonting atiku. Aku kowe kok nyah-nyoh. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati. Ngenake ati. Boyo apa rek? Ya mek kayake. Iki ora ngerti apa-apa Truk. Oh iya to iya. Mula nek ora ngerti sesuk ning nggonku tak warai. Ora tekan.
batin setiamu lendang biru. Pulangane Pak Tri ki segae ngono kuwi kok. Yuk, siwuk Guru Pak. tetepono janjimu selendang biru Jan siwuk Guru Pak ya kok wah jan cocok lendang biru. Tole nolo garing Petruk Bagong kejepo dianggo keguyon terus. Kowe apa ora ngerti ya? Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung iki lenggah siniwaka diadhep karo putra-putrane kabeh. Para satriya pedhang kamulyan sajake arep ana rembug wigati. Kersane Kyai ayo diseba mengko mundhak nampa dukaning Kang Sinuwun. Oh nggih, ngangge napa mo aja angel-angel. Nek angel-angel mengko ndak malah tekan kendindi. Cara kuno wae. Apa mo? Pangkur. Wah, kok agak nek karo muni pangkur karo jendhet. Pangkur. Ketok le luwes wong tuwa muni pangkur. Wah, kakek nek iki werna-werna. Bah. Bangun